Remote ajaib. Kapan aku membujuk karo Shizuka? Shizuka pujaan hatiku. I love you, muah muah muah. Sampai ngantuk aku. Turu dikit lah saya semennya. Waduh iya aku lali saiki ning PR. Waduh iso turu. Dasar anak pemalas kowe iki ya kerjaane turu wae. Tangi-tangi belajar wae ngopo kowe iki. Nek setiap ulangan wae bijine ndol kaya ndok goreng. Delok ki delok sikilku jek lara kowe iki. Lati ora sih? Amit-amit yo, aku ora ngerti aku lali. Oh iya, kowe kan kesandung Wien. Amit-amit yang ganteng. Amit. Gak iso, hah? Oh, masih enak-enak turu. Ya amit. Pokoknya aku ora gelem reti. Saiki pijeti aku sing enak ya. Ndang aja kesuwen. Iya, tapi aku ora iso mijet. Lah kowe iso ning apa to, Mon? Aku duwe iki kantong ajaib. Gelem ora iki eneng sesuatu sing apik tenan. Pokoke kowe seneng tenan ki. Remote ajaib. Nah, iki remote udah sembarang remote ya. Nek diputer-puter kowe, omah sing nang njaba kaya iso berubah. Ya, kowe arep pengen nandi omah Shizuka. Yo, tak puter ndike ya. Nah, delok ki kae. Kayak kan omah Shizuka to. Kan. Coba delok. Oh iya. Lah kae Shizuka sing ngopo ya? Ayu nih. Dukung Emon TV dengan cara like, subscribe, dan tekan loncengnya.